Hei! Koko Prabu. Iya! Hei! Hei! Sabar, Koko Prabu, sabar. Lumuntur Sang Rakyana Patih. Oh nanging para wadya bala. Pok sur tambur miyang sule ing pepandhen dalutak mewah bandera kakandha mawarna warna pindha jaladyan asri kawuryan Koko Prabu mbok sabar menang. Waduh, mung ngrasani ngene kok gialake ra kira-kira. Kowe pilih meneng apa tak nenggol ndasmu kowe? Nggih. Pun mendel mawon to, Kakang Mas. Jan niku mboten sah nyaosiku kembangipun Koko Prabu Baladewa ngoten. Pun kula karo sampeyanku ming penderek. Dadi aja kokean rembug sing mboten migunani. Cangkemmu ngono lah. Nggih. Wah ya sida kenek aku. Ah jen Trenggelo nyadong dawuh timbalanipun anak Prabu Mandura ingkang sampun ketingal mandhap saking kedaton negari Ndrawati pripun nggih. Kabul kawusananipun anggenipun ambayang dhateng pun Dewi Purantawati pripun pun kasil napa dereng? Walah edan. Paman Guri. Kula wonten dawuh. Rumangsa diwirang-wirangke atine Baladewa.
ning atase kula niku kadang werdani Yayi Prabu Kresna. Lah kok Yayi Prabu Ndarawati lah kok dadi malah prasasat nundung dhateng wisanipun Kang Putra Mandura. Lho mengke riyen. Kok kayake nundung niku tegesipun pripun? Wah, sampean ora ngerti Dik Patih, kula wau disusani. Lah, sampean niku lole jan tenan. Lagi wae rembukan karo anak Prabu Kresna, lah kok dadi dikrubot karo wedok-wedokan Ndarawati. Ratya sing mangkat kula mawon wau. Ah sampean ki ora. Ha terus niki pripun nggih? Kabul kawusanane pripun sing kula tanjihke pripun? Miwah dasaripun napa kok sampean rumaos pun tundung kalian anak Prabu Kresna? Bawan Sengkuni, kula wonten dawuh. Babak nglayani jujulan usuli nalika kula sawan wonten negari Ndarawati. Lah kok Bagong Prapta minggah teng Datulaya niku lho. Monggo apa sing rembab piyambakipun Bagong menika ugi badhe nglamar dhateng anak kula pun Purantawati. Badhe pun dawaken kan pun Petruk kantong kula. Mengke riye. Petruk niku mengkere, Petruk niku mboten ndek derajat pangkat, derajate ming Panakawan. Lah kok lanyo-lanyo arep nglamar kalian pun Dewi Purantawati niku dasare napa? Apa wis serep ragate Petruk? Nggih. Wah, Petruk niku wong cepete kok. Wong loro saudan telu saurupan apa pantes kira-kira. Pantes niku kudune Dewi Purantawati niku dilamarke sing Rabi Dursasana. Menang. Nggih. Kowe iki dikon meneng kok ngeyeli ora jamak kowe iki. Cangkem kok bau laweyan. Meneng ya Kakang Mas, Kakang Meduh Sasana meneng. Sauni-unine kok eliminasi. Oh, jan. Sauni-une ku kok ngetokke wong lah. Kula suwun Kurawa pun ketapaken barisipun. Oh, mekaten. Nggih. Sak perlu napa nggih? Ngundurke Bagong. Mergo ora sranta rasane ati kula selak kula kepengin nuhoni dados dawuhipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Nglamaraken Dewi Purantawati kagem anak kula Punasmana Mandrakumara. Nggih, ngesnaken dawuh, ngesnaken dawuh. Satami, wonten dawuh. Satama kok Satami ngono. Satama kula dawuh. Ngepasi titiwansi metune bakso le. Bubarna nembanga tengara budaling wadya ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan Paman Pati Haru Sengkuni sing ati-ati aja kaya bocah cilik mundur sang Satama undang sang ya prajurit pendheperi swara umyang kabargonang Paksara tambur yang suling pepandhen tuhu talu taklera jala dian pranyata kawuryan asri bocah kula Bocah Kurawa. Bocah Kurawa. Angger cangkem wis kesumpelan bakso kok terus meneng. Ayo budahan. Sing gawa tombak jejer sing gawa tombak. Sing gawa bedhil jejer sing gawa bedhil. Sing gawa mriyem sing wedok-wedok wae. Ya. Mergo sing kuat ngangkat mriyem bunder-bunder gedhe iki wong wedok. Ayo do ditata barise. Ditata sing tenanan lemangan bakso mengkone. Nuwun pangapunten. Raden Satama. Nggih. Sampun rampet anggen kula nata glaring baris. Ya. Yen ngono aku tak matur ngersane Paman Pati Harya Sengkuni. Istaken dawuh, mang nyuwun tindingan. Ya. Wis rampung. Sang Satama genya dawuh mring prawadya
kolan kati daya-daya sang swatama tuhune pareng matur paman anggen pun kang putra pun Satamanata glaring bali sampun paripurna ya Durmagati lho bendene tabuhan le sekedap tete totir tur tirte bende apa kaya ngono ra nyuwun dindingan siji paman oh iya iya ngestaken dah nyuwun pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik Durmagati Satama lan kabeh wae pindha sang surya nyunari jagat raya sepanjang masa hanya memberi harap kembali bagai sang surya menyinari dunia kasih ibu kepada beta tak teringat sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Ibu kepada beta tak teringat sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia
Berto. Sesumbar mawalindo bumi gonjeng kumaluta kundur katok umau sang jalane diei oh Bagong pripun Den ngersake bakso jiger ana bakso kae bakule bakso tenan ya teko kae wah jan wis ngambon-ambone nah Bagong wonten dawuh Ndara Senjaki kowe nampa kewajiban saka Kakangmu Petruk nggih nglakoni kewajiban kudu sing tenanan kudu sing setiti aja gagas badokan sing Mboten kula mboten gagas kok. Ah gagas ora dinae gabrak apa. Ha to Berto. Ah jan aku kaya entuk kirik apik iki murah regane to ora apik. Kaya wandane persis karo aku. Pripun Den menapa kula? Aku ora arep ngundurke kowe, aku ora arep nundung kowe bali. Kersanipun? Malah kepara aku arep bebantu karo kowe. Weh lah kula ngapae? Kula ndek labuhan apa kali sampean? Dudu kowe ingkang duweni labuhan, nanging Kakangmu Petruk. Kowe tekan mrene iki rak nampa dawuh sarta kowe nggawa kewajiban saka Kakangmu Petruk. Petruk kuwi duweni lelabuhan gedhe tumrap Setyaki. Nggih. Kula sithik akeh saiso-iso aku bakal ngewang ya kang dadi sedyane Petruk. Sisan bagi aku arep ngemutke, ngelingke marang Koko Prabu Ndrawati. Supaya dadi Nalendra kuwi aja duweni watak wola-wali jer Nalendra mono kudu nglungguhi tembung sabda Brahmana Raja. Bener, niku sampean pun duwe niat sing apik. Sakniki ning kula wegah ngrepoti sampean. Kula wegah ning nganti sampean mengke nampa dukane Sinuwun Ndrawati. Yen Koko Prabu nesu, mengko aku sing temandang, mengko aku sing tanggung jawab. Pancen wis tak antepi, aku arep labuh labet karo Petruk Kanthong Bolong. Mergo Petruk Kanthong Bolong kuwi uga lelabuhane gedhe tumrap Setyaki. Estu niku. Yo. Ya wis. Berto. Pulang Berto, pulang. Kowe ora kanggo Berto. Kowe tak jake sire arep tak nggo anu nek umpama nek musuh ngono tak cokot kowe rak duwe penyakit rabies. Kring, soi. Pulang Berto, pulang. Asem ke. Bareng diwalek kok meneng urung dipulas. Bareng diwalek mori. Bareng malih marep rono kok terus dadi wayang arwah. Lungguh sing wenane kedaton Guru Ndrawati, sawangen tandangku ngundurke Kurawa. Nggih, wajan matur nuwun lho dening kula ora njaluk nek didukani senes luput kula wong sampean dene dhewe. Wis meneng kok. Nggih.
Awas. Ah. Enggang naga cangkeme duble cangkem kaya cangkem naga ngepate pati kang ira sia rikalane naga makikian kumambang katonku mawang wisanya manampek kisih manaut sikro marang Arya tambah yudha Kartamarma Den menapa wae nggih kowe minggiro nggih kok ngopo sok kula renduk ndelok minggiro gelem minggir ora Kondak Kurawa Cakraba yen aku nglabuhi kowe lho lha berarti mboten nglabuhi kula ping samudana ya bleh to bleh seneng karo cangkem kula seneng seneng mang tumbas tak tukune esuk Senin ajeng kene apa ku mangan tai wah Ikan nggih aduh sik kejeron lan anjep kae modar kejeron nah oh dadi kaya ngono kuwi Sencaki saiki wis wani nglabuhi Bagong Parat. Sencaki. Kartomarma Parat. Perkaraku ki karo Bagong, ora karo dapurmu. Aku ya ora anti perkara karo Bagong, nanging kowe gawe perkara karo negara Ndrawati. Negara Ndrawati kuwi negaraku, bumi wutah gedheku. Sing nganti ketekan menungso, tok mes kaya dapuramu. Yen aku mengeneng bae wirang bebarak napa dosa kantuk walating dewa. Wala. Wala apa? Wis tok antepi. Ora sandadak wis samudana sing kepiye wae. Ora sandadak kok kan bebangal. Aku weruh yen tok dapurmu satri mbelani karo Bagong. Ora. Kowe diomongi ngeyel to, Ndes. Anggepe apa? Aku iki mung delok wong perang nah. Delok bukan berarti Sencaki nglabuhi kula, reda. Oh, sik kula jipokke bendhe. Endi mok godone mon. Loro, godone loro. Anggepe wong perang nek ora disemangati kok. Ronde 1. Kayo ndang perang. Chris John mungsuh. Sapa iki jenenge ki Alibaba. Wah ora minggat kelakon mati dening senteng dasmu tekan Papua kuandang. Sira
hita, oh hita, hita, slow, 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 slow. Oh hita, hita, oh hita, hita, slow, slow, oh lo lo, lo lo. Matur nuwun Bagong. Nggih. Pak Senggai wong wiraswarane pasif. Adi ya. Dua. Sekar pisang wong manis, sekar pisang sesajining karya yo Mahathir. Satu, dua, tiga, empat, kalah. Urung, urung toh. Waduh. Oh. Iya. Oh, kemudian we awas. Oh, iya, kemudian wit. Ayo. Yo, what the fuck? Loh, bener tabuh kunti, wah. Oh, panjak silet. Ronde 3. Wah. Ruhun. Sing ngethuk mendem wae. Ora. Sing mak piyong ngono ke 50 wae bayarane.
ora apa-apa. Mati. Ayo. Aduh. Oh, cagak mestakamu. Awas kowe, cagak. Sorry, ra sengaja kekoncal. Ronde pira mau? 4. Oh. Ronde 5. Pertandingan dimenangkan oleh Raden Sencaki. Hore! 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 Direwangi pupure nglathak. Hore! Pun ke istirahat kula sing nandinge. Wah, Edan. Wah. Edan mati tenan. Aduh. Paman Sengkuni. Piye le? Aduh, mboten kiyat. Ora kuat. Mboten kuwawi. Kuwawi hati samono. Wah. Edan Sencaki lah kok dadi overpower, Man. Bener kan? Nggih. Sapa iki sing urung maju? Kula tak maju, Man. Ya, maju. Metu ngendi le? Metu Yojes. Ngayo Jakarta.
Playon layem lasem. Sastra Wijayan. Jeneng kula cilik niku lak Senotri Atmaja. Kula omahe daerah Toga. Daerah ngendi? Toga. Toga ngene. Toga. Senes Hawe iki ora iso muni R kok. Toga man aluweh dur. Perang karepmu ora perang yo sakarepmu. Iya, iya. Semangat le. Oke. Sesuk hari wayang kowe fragmen Sugriwa Subali piye? Setan tenanan ora. Mati dening aku kowe senjake. Semanten Sang Raden Durmagati ingkang tanding beboting yuda kelawan Sang Raden Harya Setyaki. Cokot Cinakot banting binanting. Nalika semanten nggenira Sang Durmagati perang tandange Kisruh. Kocap Sang Durmagati nyangking gendul kakeprukaken wonten mestakanira Sang Raden Harya Setyaki ing pengangkah Dimen Setyaki Sirena. Lah kok malah salah kedaden nar mestakaning Sang Ki Lurah Bagong. Nalika semanten Sang Ki Lurah Bagong anyandak mestakane Sang Raden Harya Durmagati nulya sirahira den blesekaken wonten madyaning Bantala. Wekasan kejek-kejek lenggek-lenggek Sang Durmagati wau nulya tanggaping gati Sang Ki Lurah Bagong kocap giya mlotrokaken swalira Sang Durmagati. Nulya ginajul nganti mulih Sang Durmagati. Iya. Iya. Karana Kidalang sampun sayah. Pramila Sang Raden Durmagati mboten pun dalaken namung kinocam. Iya. Iya. Oh, munawe aku ora luput apa-apa keprok bot. Iya. Aduh. Bagong aja ya Bagong. Aduh. Ndak wong omah kok entuk jatah Bagong. Aduh, pun Pak Dalang gek niki dileh Pak Dalang, didileh nggih Pak Dalang. Iya Bagong yo nggih. Gek ganti adegan mah rondo 5. Iki abrakan apa? Yo ngalah para besan Semara bumi bangun Sada kawet sapu gerang
Purantawati Purantawati apa ora nyawang aku cahayu oh angin oh Purantawati isih kebayang-bayang Purantawati biyen jaman Sugriwa Subali aku wis tau ngayonke kowe merga aku reinkarnasine Prabu Rama Wijaya Purantawati nek Lesmana ora kakon gaya kowe apa kelakon aku mendem tolak angin sakerdos Innalillahi wa inna ilaihi rajiun Purantawati tak colong ning taman keputren kowe Purantawati Hop aku ki anak ratu paling ora iringane ladrang slamet pinto buka rebab rasanya nyalon lurah ladrang slamet gumet wedang jahe ayo pin duduk para besan mara bangun sapan gelam dombe ojo Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Sumpah ing ati sayang lan sesandingan kanggatyo mimi minuno sakti. Pak Dalang nyuwun ombe. Cinta cintaku Purantawati Raden Lesmana Mandra Kumara. Iya, calon garwamu ing saka kasatriyaning ngendi kuwi?
Canden. Inake sapa Purandawati? Apa kowe ora kegut kenyut karo saronanku? Delon wis getem-getem. Wis sangu tolak angin Purandawati. Purandawati jare mau kowe arep ngambung aku. Nyuwun pangapunten Raden. Kula menika mboten keduga saged ngladosi dhateng panjenengan. Alah, ora ngelingi pas ngipi ketemu aku. Tanganmu nyandak tanganku. Terus aku mbok ngenekke. Terus kowe sak gelemu Saprene isih kebayang-bayang. Aduh, Purandawati, Purandawati, mama sincang lebar. Wis Purandawati, ora kelingan nek ngipi, tulung Purandawati, latihan aku ya Purandawati. Lan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Oh Kocap nengge sang Raden Lesmana Mandrakumara astanira nyandak sukunira sang Dewi Purantawati. Bola bali najan putra Nalindra nanging gadhahi watak angkara budi candala krana sang Raden Lesmana taksih kebayang-bayang dhateng kawontenaning sang Dewi Purantawati. Pramila astanira ngrayang saya munggah, saya munggah. Ngenteni niku. Nalika semono eling-eling sang Dewi Purantawati atmaja Nalindra duk deng samaladeng gegeduk samaladuk. Pramila sang Raden Lesmana Mandrakumara kenging tulaksari ing dewa datan bisa ngadeg nglumpruk tanpa daya njleh-njleh kepati sang putra Ngastina. Purantawati, Purantawati. Aduh. Kenging menapa Raden? Badhe anggrayang dhateng Kang abdipun Purantawati kok nulya mundur. Malah sajak nglumpruk tanpa daya. Aduh. Aduh Dek, aku sing luput kleru bolong. Purantawati, piye iki aku dadi ora iso ngadeg. Monggo mau wis nyondol janggut. Teges kowe ora ngerti sepira to katikdayaning satriya ing kidul pasar. Purantawati, aku tok kabake, aku tok sedakke lumpuh ngono to. Aduh Dek, aku sing luput. Tulung sawangen, sawangen aku Purantawati. Aduh piye, wong yen lagi gendreng, lagi kenal wis mlebu sarung. Sarung wernane coklat, bareng mlendung ditinggal minggat. Minggat yang Surabaya, wong wedok keloro-loro, wong lanang kokean dosa, sok nek mati mlebu swarga.
Tobat. Ana wong ya wis lumpuh kok ya iso nembang barang. Nyuwun pangapunten Lho Raden Lesmana, senes kula ingkang jalari panjenengan kados mekaten. Walah, Lesmana, aduh anakku nggih, tambah kula aduh, kena ngopo kowe? Ayo. Pak De Narmin. Iki wakmu ing Mandura, dudu kok Narmin dudu Baladewa aku. Oh, Siwa ing Mandura. Kula nyuwun pitulutat. Tulungan kula. Ora kowe kok dadi iso basa ngapak bareng iki piye lara-larae. Walah kowe kena ngopo Lesmana? Kowe kena ngopo? Aduh, Dek. Angger muni aduh kok terus arep tak bacote rono. Tulung mana kula Pak Dek, kula nyuwun pitulungan senjata. Kula grayang Purantawati, kula disedake lumpuh. Wah, edan iki piye? Kresna sinayang gelong mangruk mining cakra kumiter mijel saking asta mintonaken triwikramanira Setyaki wonten dawuh. Lah kok iki dadi Koko Prabu Baladewa ngrungkepi Lesmana iki kira-kira mungguhmu kepiye? Iki kena ngopo Setyaki? Lha piyambak mboten pirsa. Piye? Kula piyambak mboten pirsa Koko Prabu. Ana wong awake dhewe kok to basake lho. Setyaki. Ora iki kok lho, oh lah mula kok cangkeme kewer-kewer. Kowe to, Bleh? Nggih. Ora taren-taren, ngerti sencaki suarane esek barang ora. Bagong, non. Iki eneng apa? Takone mawon. Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Baladewa menika ingkang rayi Ndrawati. Aduh, Kresna tulungan anakmu Saraja Binangon iki. Wah. Wonten menapa? Wonten perkawis menapa? Wah, la edan. Iki mawon aku Lesmana jare ngrayang karo anakku Purantawati. Lah kok dadi kanane lumpuh kaya ora iso obah. Modar ora. Kena karma kewanitaan kowe. Bagong minggat ora minggat tak pecah ndasmu. Apa arep mencawa? Ngadeg ora jedak kok. Arep mecah sirahe Bagong ora. Syukur niku kuwalat kali Ndara Purantawati. Ora karep diladeni kok karep karo lanyo ora senengane. Bagong menengo, kowe menengo. Nggih. Meneng bleh. Nggih. Nek aku guyu ya meng ngeliminasi wong. Tulung ana anakku Lesmana. Nyuwun sewu Koko Prabu. Nyuwun pangapunten. Lesmana saged kados mekaten kawontenanipun menika awit saking patrapipun piyambak. Walah piye? Pun Kakang kudu golek sera menyang endi? Ngeten mawon. Iki wis setengah loro monggo nganggo ruwatan barang. Engko nganggo ruwatan kek sampean apa perlune matur. Niki mangkandhane wau Dewi Purantawati nyuwun pepanggil reruban napa? Oh nggih. Kula sampun matur kaliyan Ponokawan Bagong lan anak kula pun Purantawati ugi sampun matur sareng kula tanting. Yo, piye? Piyambakipun ya anak kula pun Purantawati menika purun dipun dhawuh dening sinten mawon maten saged damel srana. Konduring senjata cakra Koko Prabu. Yo, nek aku njaluk pamit, tak golekane kanggo anakku Lesmana Madraku.
bajigur. Wong tuwa wisa lumo ngentasi perkara. Aku ora iso mlaku dikira iso nututi ngono ya. Aduh, iya anakku Lesmana. Dlang-dlang keri Kresna Lesmana ning. Iki abrak apa, Bagong? Embuh. Baladewa iki nek wis kagiwang kadonyan ki nganti wis ilang wibawane. Alah nggih nek ngaten gandeng pun cetha syaraté niku daya-daya kula nyuwun pamit Sinuwun Kresna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono kae. Nggih. Saya dalu araras abyor sorot lintang kangku medhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita ngarenggan putyanira sang dwija warombrengeng lir swaraning madu branta manungsung saruning kembang bocah bajang giring anamu banyu segara kalingane kepeduton sasi sesa niki Sang Kelurah Bagong kang wis kondur wonten ing padukan Karang Tumaritis. Dereng dumugi wonten padukan Karang Tumaritis Sang Kelurah Bagong nulya mlipir wonten ing Araharamba.
Tan sanes kejawi hamung sang Lurah Bagong keng mlibir ing madaning ora rombo dadi pratandha. Titi wanci tumepak ing gara-gara gajah mandawa langit samudra kota sumambura pindha kita banyune goyang gunung-gunung gelap sosro kekayon reba pindho den bebeti katampuhing